sapi ke belakang. Shooting ah. Shooting. Tapi macang wong shooting. Macang wong. Iya ono kok macang wong. Sapi macang wong. Sapi macang sing duwe. Sing duwe. Wong arep di jangkrok sapi. Ini satu tulang lanjut HP itu biar ini. Ya. Oh, oh, oh. Anu apa jat? Oi, gimana tuh? Sapi cewek. Piro iki, Bos? Ora ngerti, Bos ya. Sapi cewek ora mesti petir gede. Tiga serangga. Wong saman tanggoku guys. Sapi betina. Iki bos tunggale iki nggonku iki lah. Kira iki bos? Iki. Ya. 25 5 loro kan iki. Dua ekor dibanderol dengan harga 28.500 ya bos. Sapi wedok. Tapi lanang iki, lanang ning Jawa. Iki kan wedok, Bos. Lanang. Lanang iki. Kontone loro. Iya, sori, ini sapi jantan. Jantan. Oh, enggak betina ini. Saya kayak wedok. Bandor 28.500. Dua ekor dibanderol dengan harga 28.500. 500. Ditawar 7. 27. 27. Tapi Jawa iki, Bos ya? Jawa iki. Tapi Jawa tawar 27 ya, sip sip. Wah, ibu sih lewat terus segini kira arti bos arti tawar 27